Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilin. Asyhadu an la ilaha illallahul aliyyul adzim. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulun nabiyul karim. Salawatu wassalamu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa taslim. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Wa huwa astaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainar rajuli wa bainal kufri tarkus shalah. Amma ba' hidratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, para asatid dan asatidah, tokoh masyarakat sesepuh dan bini sepuh, wabil khusus panjenenganipun Romo Ki Haji Dhofir kang sampun maringi sambutan kulolan panjenengan dalu niki selaku sohibul hajah. Para bapak ibu jamaah majelis taklim Nurul Iman yang insya Allah dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Bapak kepala desa beserta perangkat yang sangat saya hormati, Bapak Kapolsek atau yang mewakili yang sangat saya hormati. Alhamdulillah, pada kesempatan yang penuh mubarak dan rahmah ini kita masih diberikan taufik hidayah inayah Allah, sehingga pada kesempatan malam hari ini kita dapat hadir dalam satu majelis dalam rangka memperingati peristiwa besar yang dialami Nabi Muhammad yang kita kenal dengan Isra wal Mi'raj. Mudah-mudahan dengan niat kita yang baik mendapatkan keridhaan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Bapak ibu sekalian yang dimuliakan Allah, setelah kita bersama membaca hamdalah dan sholawat, tidak banyak yang akan saya sampaikan. Saya doakan semoga yang hadir diberikan panjang usia, kula dongakno sehat wal afiyah, tak dongakno akeh rezekine, barokah ngaji, muga-muga sing di hajat sing di niat muga-muga dikabulno hajati kali Gusti Allah. Jenengan gak ada kepinginan ibu? Gak ada hajat? Kepingin apa? Dawa umur, sehat walafiat, napa maneh Bu? Rezeki barokah, napa malih? Haji. Ya Allah, serakah nggih wong semambung niku. Nek iso urip nanggone donya sepisan sembuarangi njalukake ngeten nggih.
duwike akeh, berasi akeh, gulone bojone muga-muga lewat pengajian dalu niki hajate ditekakno Allahumma. Muga-muga kula panjenengan sedaya diakoni umat Nabi Muhammad, nabi sing paling akhir. Allahumma. Dialah utusan yang maha agung dan budi pekertinya setinggi gunung. Dialah utusan yang maha agung dan budi pekertinya setinggi gunung. Tiada terbanding dengan siapapun, akhlaknya terpuji dan juga tersanjung. Dialah Nabi kita Muhammad, Nabi akhir zaman. Dia membawa risalah umat, semua menjadi tentram. Dialah utusan yang maha agung. Bagaimana ibu terus? Yang belakang akis. Maka yang di dalam Al-Quran punya sifat yang telah ditentukan. Dia tegas dengan pengaruhnya setan, namun penuh dengan kasih sayang. Ahli sujud berarti ahli solat, jari tangan yang kanan selalu menunjukkan dalam berbuat jari ridhonya Tuhan. Dialah utusan yang maha agung dan budi pekertinya setinggi gunung. Umat Nabi yang di dalam Al-Quran punya sifat yang telah ditentukan. Dia tegas dengan pengaruhnya setan, namun penuh dengan kasih sayang. Dia ahli sujud berarti ahli solat, mencari nafkah yang halal, selalu menunjukkan dalam berbuat jari mencari ridhonya Tuhan. Dialah Nabi kita Muhammad, Nabi akhir zaman. Dia pembawa risalah umat, semua menjadi tentram. Dialah utusan yang maha agung. Terus Bu, di pengajian apa campur sari?
Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah, peristiwa Isra wal Mi'raj. Kula mboten nyeritakno Isra wal Mi'raj, saya yakin seyakin-yakinnya. Nek wong semambung jamaah majelis taklim Nurul Iman apal? Nggih napa nggih? Paling-paling Isra Mi'raj iki mlakune Kanjeng nggih napa nggih? Paling munggah langit. Mulakno kula mboten nyeritakno Isra Mi'raj. Tapi saderenge Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku diuji kali Gusti Allah, Bu. Nabi Muhammad niku diuji kali Allah, Masya Allah. Padahal Nabi Muhammad niku maksum, orang yang terhindar dari perbuatan dosa, tapi gak luput teka ujiane Gusti. Padahal Nabi Muhammad Habibillah, kekasih Allah, gak luput teka ujiane Allah. Apa maneh kula jenengan menungso biasa, jare wong Jawa ngarani menungso, menus-menus kakean. Lho, sampean gak ada dosa napa mboten? Sing akeh dosane lanang apa wedok? Sebelah kiwa napa tengen? Kelambi napa? Kelambi napa? Kelambi napa? Masya Allah. Mulane kula jenengan gak ada dosa niki lho, Bu. Masya Allah, ya gak luput teka ujiane Gusti. Wong Kanjeng Nabi mawon diuji. Ya Allah, pamane sedo. Padahal paman Abu Thalib niku, Bu, sing melok siar Islam, sing melok memperjuangno Islam, dadak sedo lho durung sempat mlebu agama Islam. Niku sing disusahi Nabi Muhammad. Melok siar Islam, melok memperjuangno Islam, dadak sedo durung sempat mlebu agama Islam. Oh, nek wong semambung saya yakin seyakin-yakinnya. Nek wong kene bayi perocot Islam, selapan sepasaran pun coro Islam, nyunatno anak ya coro Islam, dadi manten biyen coro, tapi sayang arang sem. Enten apa mboten? Aku gak takon klambi kodong nopo. Gak takon klambi kuatir katut kodong nopo. Kadang-kadang yasinan melo, tahlilan melo, sembayang subuh lu gak tahu. Enten apa mboten? Kurung wajan tambah ngamuring-muring. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah, wis beto jam piro iki? Tandang gawe durung mari rek beduk. Lho sing kliru sing azan apa sing tandang gawe? Lah ket mau lho sing mbok tandangi lho apa? Lah ndek pawon ket mau lho lao. Lah kok sampe jam zuhur gak mari-mari lho nyambut gawe. Enten apa mboten? Lho ana maneh pokok semambung iku lengkap. Ana nek krungu adzan seneng, sakjane krungu adzan lah alhamdulillah. Krungu zuhur najek dipangi dawa umur karo Gusti Allah, ketemu zuhur alhamdulillah. Kene jikono bantal tak ngleset dhisik. Gak sembayang tambah ngleset. Ana maneh krungu adzan bingung. Allahu Akbar. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ila nusur. Ya Allah, tak tangi dadak nang golek sandal, nyandeng kricik-kricik disangkana wudu dadak mek nguyut tok. Mari ngoyo keranjang dicangking. Ten pundi? Lu nang pasar.
Cari tanggane nek gak sembayang subuh. Lah nek sembayang subuh dhisik yu terongmu ndak 100 iki kok. Enten apa mboten, Bu? Aku gak takon wis kenek pokoke ono. Masyaallah. Mulane Nabi Muhammad susah ditinggal pamane. Durung suwe Kanjeng Nabi ditinggal pamane sedo. Susah durung entek. Ibunya Khadijah, istri Rasulullah kapundhut. Padahal ibunya Khadijah wong wedok sing sugih, wong wedok sing salihah, harta kekayaannya banyak, wong terkenal loman, duwike akeh. Harta kekayaannya diberikan kepada Rasulullah demi syiar Islam. Nek ditingali Kanjeng Nabi pinarak tenger-tenger butuh biaya. Ibunya Khadijah mboten kakan ngendikan, kalung gelange dicoplok disukaken Kanjeng Nabi persis kaya Khadijah wono ayu. Preketek. Khadijah kene nggih ngoten ayu. Nek sing lanang tenger-tenger kalunge dicoplok, dikekno napa disimpen? Oh, kuwatir garabi maneh. Disimpen. Mulakno ibunya Khadijah seto Kanjeng Nabi susah. Masya Allah, Khadijah kene mati lho sing lanang gak gepo blas. Tapi Kanjeng Nabi susah. Sapa gak susah ditinggal garwa? Wong garwa iku sigarane sing siji sigar sing siji. Sapa muni dawa iku? Kanjeng Nabi susah lapor Allah, gak lapor tangga. Mulane nek ana masalah, awake dhewe aja lapor tangga, lapurno Gusti. Anak nakal ya Hafid, ya Nasir, ya Wakilu, ya Allah. Utang rodo akeh, ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghits. Dodolan gak payu-payu, ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghits. Arisan gak metu-metu, ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghits. Bojo kudu ilang, ya katuto ya manuto ya nuruto ya katuto ya manuto ya nuruto ya katuto ya manuto ya nuruto ya katuto ya manuto ya nuruto. Insyaallah bojo sampean gak metu nunggu sampean kan sampean wong stres. Mulane nek Kanjeng Nabi ditinggal garwane susah lapor Allah. Nek wong semambung ditinggal bojo mati lapor tangga. Kita pun manusia biasa tidak luput dari ujian Allah. Negarane diuji, donyane diuji, lingkup yang paling kecil pun tidak luput dari ujian Allah Subhanahu wa taala. Nggih napa nggih Bu? Awake dhewe gak luput teko ujian, ana ae masalah-masalah. Nggih napa nggih Bu? Masalah perkara rezeki, perkara awak sehat, awake loro, kadang-kadang mara tuwa, kadang-kadang bojo, kadang-kadang kanca, kadang-kadang masalah teko tangga nyot. Enten apa mboten? Tiang pundi? Tiang pundi? Tiang pundi? Surabaya. Alhamdulillah. Tiang pundi Bu? Surabaya ketularan semambung. Rumah tangga mawon diuji kok Bu. Rumah tangga niku ana awake sehat, anake nurut, duweke akeh, sembarang keturutan buwan akeh lu gak tau ngersuluh. Masya Allah, sing lanang tanggung jawab, mara tuwa rada, mara tuwa rada, enten mara tuwa ngoten niku. Anane mara tuwa cerewet aja selalu mara tuwa disalahno. Mara tuwa cerewet itu gara-gara mantune gak pok. Enten mantu gak pokro. Pundi tiange? Ambek mara tuwa lu gak pati arep, Masya Allah. Mulane nek anak mara tuwa cerewet aja selalu disalahno mara tuwa. Mara tuwane cerewet jarno.
Tapi kadang-kadang enten Bu, ya Allah mantune Jawa, marata gak pati pokro. Pengi kora-kora salah paham. Pun tamak pun kora-kora saman pinarak mawon. Piring pecah papat duncalno. Pun nyapunya kok wong maratuwa nyapu depenging pun tabu pun nyapu-nyapu jenengan pinarak mawon. Kersane lari-laris nyapu dibrak. Yo ngene lho nek melo mantu. Aku ngono nak mulai cilik penggawe kora-kora nyapu-nyapu kurang siap. Ana maratua cerewet ngamuk aja dirungokno mawon aja diwaneni. Dosane gedhe. Maneni maratua padha karo maneni wong tuane dhewe. Rungokno masih maratua ngomel, rungokno. Jarno encen maratua jenengan sakjane bakat ceramah tapi gak sing ngundang. Dadi ceramah karo mantune kudu ngene. Enten apa mboten, Bu? Lho nggo pundi? Aku lho guru ndung mantu. Ana kalane maratuane gati mantune turu isuk tambah dipijeti. Marata teladan. Ya ngono turu nak turu emak sing ngadang turu nak turu. Mambengi nglembur aku niku. Maratuwa cek Jawa ni anak papat nurut-nurut. Dadak Gusti Allah ngekei ujian sing lanang gak tahu mulilah sing lanang lu supir truk kirim semen lu nang Irak digawe campuran bom bek wong iki. Masya Allah. Ana kalane maratuane gati bojone tanggung jawab mangan yo ndek omah turu yo ndek omah. Sing lanang gak tahu metu blas. Lah sing lanang nu penjahit tak gak kok metu kalungan meteran nah niku. Dadak sing wedok kongkon tuku selerekan rong dina gak ketemu dalane iku. Mbok katut daoke be arek. Niki termasuk ujiane Gusti. Mulane awake dhewe nek duji Allah niku balekno nang Allah. Dengan melaksanakan sholat 5 waktu. Mantun sholat jaluk nang Allah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. La haula wa la quwata illa billahil aliyil. Ben dikai kekuatan sebab awake dhewe ku gak luput teko ujian. Muga-muga tabah, muga-muga sabar, muga-muga didono cobaane musibah kari rahmat lan hidayahi Allahumma amin. Mulane dengan salat niki lebu awake dhewe niku bisa ngilangin apa? Rasa sing duka. Sebab Isra Mi'raj niki termasuk ulang tahun salat. Salat merupakan kewajiban. Salat merupakan identitas. Bainar rajuli wa bainal kufri tarku salat. Saman semerap antarane wong Islam karo wong sing dudu Islam. Iku didelok teko masalah salat. Nek wong iku ahli salat berarti Islam, nek gak salat berarti duduk wong Islam. Loh, KTP-ne Islam, KTP-ne sing Islam, mene sing mlebu swarga cuma KTP-ne tok wonge nyantol nang neraka. Dadi mene swarga kebek, KTP wonge lu gak pati ono. Enten apa mboten Islam gak sembayang? Tiang pundi? Kadang-kadang repot iki gak sembayang. Ya Allah, iring-iring manten sak montor perai gak sembayang kabeh. Gak sembayang yu wayahe aku wayahe. Yo salat riyen aku bocor. Mangga salat aku prei, tenang prei. Mangga yu aku lho kaya krasa iki mau. Saman gak salat yu aku gurung keramas. Saman aku lho buntuti. Supir noleh aku ya bocor arek. Lah nek sak motor bocor kabeh gak kebanjiran nang motor niku. Ering-ering manten niki oleh ganjaran. Tapi sembayang kewajiban.
Nek wis waya sembayang tinggalen manteni. Bu. Mulane nek iring-iring manten rezekirane gak pati ado. Jenengan mboten masalah gak nggawa apa-apa. Nek rada adon iki nggawa rukuk, jagane gak nututi sembayang ten griya, Bu. Aja kipas tok sing digawa. Iring-iring manten gak lali kipas. Belenek aku. Tutunggone kemanten ngono gak iso lungguh genah mulet-mulet koyo ular keket. Lah apa yo blet moyo. Kate guyu nang gone sing ndya masungkan tanggane diparani. Nyuwun sewu, Bu. Badhe nunut ten kamar kecil. Oh nggih, monggo. Masya Allah. Sing loro ngadeg sak terop lu noleh kabeh. Nanti yu nanti. Wong loro metu ditakoki, "Ya apa yu? Ana banyune?" "Oh akeh." Wong limo melok ngadeg, "Kula nggih nderek ten jeding, Bu." "Oh nggih, monggo." Masya Allah. Dadak wong limo metu, "Kula nggih." Sak terop lho nguyu kabeh. Gak ana nunut sembayang, gak pati ana nunut nguyu sing paling akeh niku. Enten apa mboten, Bu? Terima tamu nikah sembayang, mantane jelas gak sembayang. Sing dia melok gak sembayang, kuwatir amplope. Sing jaga rawon melok mekokok ngarepe kompor. Gak sembayang pisan cekelane irusan. Telu ya, papat ya, malaikat lu gregeten. Terima tamu nih ayu mantene ayu gitu elek sangat gak sembayang tak dalam rawon kapok kena. Nyawangi tangga duwe gawe ganjaran, tapi sembayang kewajiban. Bu, engko nek wayahe krungu adzan tinggalan penggaweane. Pamit nang sing ndi omah sembayang dhisik. Lak ngono ah. Sing ndi omah ya ngono, kudu ngelingno Bu menadan Bu, salat riyen nggih Bu. Gak ana wong duwe gawe muni ngono niku. Bu bedhek mangan. Enten apa mboten? Mulakno aku nek duwe gawe gak tau ngongkon tangga. Gak ada nambah-nambah dosa. Wong akeh catering langsung pesen catering sak prasmanane enak wis beres. Gak melok ora-ora, gak. Nek ngongkon wong niku penggaweane gak pati sepiro gedabruse sing akeh. Wong ngoncai brambang 2 kilo wong 40 petang jam gak mari-mari. Lah iya yo lah iya aku gak ero aku dikono makan sana masak sunah. Lah sing kan kata juga iki gak dikono. Lah ambek ngoncai oh iya lah. Enten nama baten Bu? Masya Allah, ngoncai gak sepiro. Kok diluk mulai nggawa sarantang. Mulai ping 3 wis nggawa 3 rantang. Apa nek gak torok sing di omah niku. Mulane kula gak tau nyeluk wong tangga wis prasmanan. Enggak nek wong semambung iku wong sak RT diceluk kabeh. Insyaallah engko sing terima tamu sing ayu-ayu, sing sugih-sugih, sing elek-elek, sing melarat-melarat kongkon kora-kora. Enten apa mboten? Lho nggih jarene. Keliru niku. Nek kula niku sing kora-kora iku sing kuat-kuat, sing nom-nom, sing rikat-rikat kon kora-kora, sing tuwek niku kon terima tamu. Aku mesti wong tua-tua tak dadekno terima wong temu wong 10 ngono enak tuwek-tuwek. Ana daya wis gak didelok tok mek gak dikei apa-apa. Disalami. Bu. Apa? Salat ten pundi mawon niku saged. Ten masjid saged, ten musala saged, ten griya salat niku nggih saged. Nyambangi wong lara ndek rumah sakit ya ana musalahe.
nang luar kota ndek pom ya ana musolae sampai nyambangi Mas Har karo Mbak Des ten kebon binatang. Mas Harimau karo Mbak Bedes kila usume wong nyambangi Mas Har sakniki niku perayaan nyambangi rono kabeh Mas ndek kono lho ana musolae sing sembayang gak pati ono. Enten apa mboten Bu? Enten apa mboten? Wong salat merupakan kewajiban. Mulane kula lan panjenengan ojo sembrono ninggalno masalah sembayang. Dadi Isra Mi'raj niki ulang tahun salat. Ibarat kendaraan niku salat iku ndase sepur. Gerbang burine poso, gerbang burine zakat, gerbang burine haji. Ndase sepur niku salat. Nek cari wong Lamongan ngarani totoki sepur, nek wong Madura ngarani cetake sepur. Nek ndase sepure mlaku gerbongnya melok mlaku, tapi nek ndase sepuri rusak gerbongnya melok rusak. Nek salate sae amal-amal ibadah melok sae, tapi nek salate elek amal ibadah liyane melok elek. Bu, mlakno salat aja sampai ninggalno masalah sembayang. Ana tiyang wong si ahli salat karo gak salat bejing ketenggane akhirat ketinggal. Saniki wong sing salat karo gak salat mboten ketinggal. Kabeh gawe kudung kabeh, jilbaban kabeh, sing lanang kopian kabeh, kaya zo. Ya napa nggih Bu? Tapi kadang-kadang mulane wong ahli salat karo gak salat bejing ketinggal. Ida zulzilatil aradu zilzalahan. Apabila Allah telah menggoncang-goncangkan bumi dengan sedasat-dasatnya, apa yang terjadi? Itulah hari kiamat. Nek wis tekono dina kiamat, hari kehancuran, hari penghabisan. Waktu basirunal jibal, gunung sing dadi pakune jagat bisa mlaku. Nabraki wit-witan, nabraki gedung-gedung bertingkat, nabraki omah-omah ajur. Nek wis negarane ajur, donyane ajur, menungsone ajur. Ya Allah, kabeh ajur, Porong ajur, Sidoarjo ajur, Wonoayu Semambung manuan keri-keri ajuri. Ya gak apa-apa wong lambi-lambiku dhewe. Lah nek sampeyan gak trimo ya ngomong dhewe nyom iki tak kena tak mudhun aku lak digeplak wong-wong maneka. Niki lak karep kuwi. Lah nek wis ajur kabeh donyane ajur masyaallah, menungsane sedo, malaikate sedo, setane mate. Waktu basirunal jibal nek wis gunung mlaku gak karu-karuan, hanya Allah azza wa jalla sing mboten saged rusak. Lah nek wis ajur kabeh ya napa? Wa akhrajatil aradu asqalaha. Allah akan mengeluarkan isi perut bumi. Bumi yang kita tempati pinarak niki bakal ngetokno isine. Bumi sing ditempati masjid musala griya bakal ngetokno isine. Watu ditokno, banyu-banyu ditokno, pasir-pasir ditokno, lumpur-lumpur ditokno. Lampun sedaya nggih niki. Wis mek kiamat. Lumpur lewat porong, banyune ya Allah ndi sing gak banjir, Sulawesi banjir, Makassar kebanjiran, masalah watune lewat Merapi watu, awune lewat Semeru, Masya Allah. Lah nek wis metu kabeh menedina kiamat, wong sing mati-mati bakal ditokno kabeh Bu. Mulai umat Nabi Adam sampai keluarganya Adam Jordan pun keluar semua. Saman semerap Adam Jordana, bintang film tertanjung sing rupane mirip kali kula nika lho. Sawangane kaya gak ikhlas wong-wong delok aku niku. Nek wis metu kabeh awake dhewe ketemu ngeten iki insyaallah ana sing ketemu. Ana sing mboten ketemu.
Apa klambine api-api? Mboten enten sing klamben, kabeh muda dalam keadaan telanjang bulat. Lho, lak delok-delokan wis gak kober. Wong di akhirat kok kate delok-delokan. Wong ning cor-coran srengenge dindekno bingung golek slamet dhewe-dhewe kok delok-delokan. Wis gak kober. Jok maneh ten akhirat kula jenengan bayangno sing kaya ngono. Wong ndek donya bingung titike gak kober delok-delokan. Nggih napa nggih? Wong kula nate ngaji resepsi kemanten durung buyar ya Allah dadakno arek stres ngobong omah. Sing resepsi melayu kemanten ditutuk wadocul melayu kula ditinggal melok melayu pisan. Masya Allah, biasa wong liwat ngarep kula niku nyuwun sewu Ustaz wis gak nyuwun sewu cewincing-cincing aku yo gak delok. Sing ngeloni putune melayu metu nggawa guling tok. Sing goreng gedang goreng metu nggawa sotil tok. Sing ngadus lho ngalor kidul nggawa cebuk. Sampe tanggane kaki kok blek akhire dibetul. Niku ten donya. Apa maneh ten akhirat? Apa awake dhewe bakal ketemu kanca dulur insyaallah. Ana sing ketemu enten sing mboten ketemu. Sebab bentuke menungsa metu toto alam kubur iki mboten sami. Ana wong sing tambah ganteng, ambune wangi. Ana sing wedok-wedok ayu, ambune wangi. Sampai kancane lu bingung, jenengan sinten, Bu? Ya Allah. Kula tiyang Semambung, jamaah majelis taklim Nurul Iman. Masa ya? Cek ayune. Sapa bu wong sing metu toto alam kubur ayu niku? Wujuhu yauma idin nadhira ila rabbiha nadhira. Wajah yang bersinar, wajah yang berseri, yaiku wong sing metu toto alam kubur biyen uripe nang donya menyempurnakan di saat mengambil air wudu. Wudu ini disempurnakno. Masya Allah, mana anggota wudu yang harus dibasuh? Mulane panjenengan kudu teliti, terutama wong wedok-wedok kerpus iku dicoplok nek kate wudu, Bu. Aja kadang-kadang wudu karo kerpusan apa iso rata. Lengene niku kudu ngombo. Nek wayahe wudu digolong, kadang-kadang cilik. Digulungnya sampai sak menten gak sampai siku lah gak sah wudune. Nek wudune gak sah salate gak sah, nek salate gak sah padha karo gak sah. Dadi wong ahli wudu meneh metu tutuk alam kubur wonge ganteng, wonge tambah ayu. Alhamdulillah nek ngono aku meneh tak wudu ayu, wudu tok. Ya iya nek batal tak wudu maneh batal wudu gak sembayang. Yo akeh tunggale. Maksude wong ahli wudu niki kudu ahli salat. Mulane kula lan panjenengan aja sembrono nek wis donya niki lho, donya niki nek wis digonjang gajina karo Gusti Allah, kula jenengan mboten saged napa-napa. Mumpung diparingi tawil umur sing akeh nambah ibadah. Hablum minallah wa hablum minan nas. Bu. Wong kula panjenengan nek nuruti repot iku gak ono enteke. Nggih napa nggih? Wong repot iku gak ono enteke wong repot tidak pengajian repot. Enten apa mboten Bu? Jarine repot meteng-meteng, gak melok ngaji meteng yo meneh nek babaran tambah repot. Babaran tambah gak tau metu ngetut ya Allah. Kok enek anakku terantanan yo nek wis rada gedhe tak melok ngaji tambah repot. Ane ngetan melok ngetan, ngulon melok ngulon ngetut. No. Kok enek sekolah yo aku tak melok pengajian tambah repot. Ane sekolah melok sekolah, anak baris melok baris, anak nyanyi melok nyanyi. Anak siaran melok siaran. Sing sekolah sangu 250 utuh, sing ngeterno entek 6.500. Sekolah 2 tahun kali jasa. Bu, kok ae nek anak wis SD iso adus dhewe aku tak melok ngaji tambah repot. Biaya sekolah tambah larang, mali tambahan golek biaya dodolan es. Isu dijak pengajian setor es. Awan dijak silaturahim jiku itremose es. Bengi dijak tahlilan ngitung batine mati dilebokno kuburan marabuka SS.
Bu, bu, kok ae nek wis SMA tambah repot, kok nek kuliah repot. Ya Allah repot, kuliah ya Allah anak kuliah tambah repot maneh golek biaya tambah larang. Kowe wis metu repot golekno penggawean, gitu apa nggih? Wis anak oleh penggawean blong, repot golekno jodoh. Wis oleh jodoh mari lamaran blong, baru melok pengajian. Oleh 3 wulan mantu, malih melok pengajian golek bubuan. Masyaallah wis oleh repot maneh golekno kontrakan omah. Mari golekno kontrakan anak meteng. Mari meteng babaran repot ngomong. Nggih napa nggih? Gak ono enteke wong repot. Masya Allah, mulane kula lan panjenengan donga dinonga muga-muga diparingi kekuatan iso nglampahi perintah Allah lan Rasulullah. Bu, dunia ini memang sudah tua, sana sini banyaknya musibah. Bu, salat ojo di dalam salat ada doa yang sangat mustajabah, apalagi di antara 2 sujud. Rabbi filli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Itu doa yang sangat mustajabah. Rabbi filli, ya Allah jenengan sepunten dosa kula, mboten enten sing saged nyepunten dosa kula ya Allah, kejaba panjenengan warhamni, jenengan melasi kula senajan tangga kanca gak pati welas, pokok jenengan sing welas. Wajburni, kekurangan kula kata ya Allah jenengan tambeli sedaya. Di dalam salat ana donga sing mustajabah, mulane nek sembayang aja kesusu. Sembayang kaya balapan. Allah. Nek sembayang di masjid kaya yo pola didelok kanca. Allah. Sembayang di omah kaya balapan. Allah. Kuatir kelangan Norman Kamaru. Wong atase Norman ae lho. Gregeten aku mbek Norman iku. Lah ya wong atase mek ngene-ngene tok lho, bayarane lu akeh rek. Lah mek ngene tok lho. 2 wulan tuku motor, hasilé tuku omah, iso budalno bapak ibu haji plus, celengane akeh. Lah ya mek ngene-ngene tok. Tukini bojone cahya-cahya. Tukini bojone cahya-cahya. Tukini bojone cahya-cahya. Tukini bojone cahya-cahya. Lah iya ngono duwe akeh. Didelok hiburane ya gak pati menghibur. Ngekei nasihat ya kan dak wae. Lah ya bayaran cek akeh. Sing kene lho ngrangkep sembarang. Ya ceramah, ya menghibur, ya nyanyian. Ngono bayarane gak sepiro. Oh lah ngono. Norman tok ta sing iso India, Mas aku lek ya iso India. Yo. Lho sampean muni ayo-ayo kuwi sampean kurun piro? Wong gak urun kok ngongkon lho. Masa aku ya iso. Lagune sapa? Amitabh Bachchan, Hema Malini, Dharmendra. Kecil. Tahun 82 aku ndelok film Nasib. Brebes mili aku ndelok Amitabh Bachchan ambek Hema Malini. Wong Amitabh Bachchan golek gendakane lho nek kebon. Inti gai mere tigai. Gilagi inti gai mere tigai. Timio ki ja. Timio ki ja. Timio ki ja mere tigai. Oh. Lapo kamal mangap-mangap lapo. Inchiki inti hai mere ti hai. Dilagi inti hai mere ti hai. Timio ki ja. Timio ki ja. Timio ki ja mere ti hai. Oh oh oh. Dilagi
lagi iki miriti sampean. Lah kok mantu-mantu? Di mana kini kau berada? Ngono lho golek gendakane. Kekasih, di manakah kau kini? Ku mencarimu tiada henti. Ku mencarimu tiada henti. Kekasih, di manakah kau kini? Tata sing wedok muncul teko gang ambek muni Johnny Johnny janajen dadadem pem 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 pem. Aku ana ning kene cokoten guluku kaya kucing ae. Dadak amita bacan muni tere nyeluk tere nasibu metuhe dari nahi tere nasibu metuhe dari nahi tere nasibu metuhe dari nahi tere nasibu me mehum dari nahi pyara rekahe terkesem oh tere nasibu metuhe Jolali kemirilan tumbare kule jolali bumbune tambah jahe. Iki taweteng jaene tak delok ka ana wungkule aku wedi kate ngombe kuwatir pleken dodono wong semambung gak ana sing duwe saringane kate ndelok gelase cek gedhe. Masal ana maneh wong sing metu toto alam kubur wonge tambah ireng ambune basin blengseng saking irenge kala khinjirul uswa saking irenge kaya celeng sing boloten. Sapa sing ireng kaya celeng boloten? Wong celeng iku wis ireng nek boloten lho kaya apa? Tiang sing dahar rezekine Allah gak gelem syukur nang Gusti, ngerti salat wajib gak gelem nglakoni, ngerti poso wajib gak gelem nglakoni, meneh wong iku metu tutu alam kubur kaya celeng boloten. Saiki celenge gak ketara, benjing ting tlungsung celeng-celeng. Mulane nek ana wong sugih gak sedekah meneh kaya celeng, ana wong ayu gak sembayang kaya celeng
Boloten ayune wong sakniki lak krana make up nggih Bu. Nek biyen ayune alami paling banter wedake FIFA nomor 4. Kintalan digunting pojok isret pek. Kurang ayu diponi separuh ini kurang ayu mana di kelabang. Biyen niku dibandani FIFA nomor 4 lho. Manaan wong biyen niku. Saiki FIFA kurang pas Cempaka, Saryayu, Musika Ratu, Marta Tilaar, Avon, Gayatri, Pixi, Latulip, Wardah, Ultima, Ristra, Istradem. Karepmu. Masya Allah. Masih wedake larang-larang nek gak sembayang kaya celeng boloten. Ana maneh wong sing metu toto alam kubur tangane ana sikile ana mripate mboten ketingal. Dadi metu toto alam kubur ki wonge bengok-bengok. Lima hasartani akma waqad kuntu basira. Napa niki Gusti kula mboten saged ningali. Biyen ten donya saged ningali sakniki kula mboten saged ningali. Napa iki balesamu biyen mripatmu melek atimu wuta. Sombong, mekitik, mekedel, metuwek, kementus, kemlinti, begetut. Mong candeng medurane kang ala empuh. Sombong, mripate melek atine wu. Ana arek yatim keluwet ya gak ngreken pura-pura gak eruh. Ana wong loro ya pura-pura gak krungu. Ana wong mati ya gak gelem takziah. Enten apa mboten? Nek ditinggal muring-muring, nek disusul gak tahu melo. Enten apa mboten? Keng pundi Neng? Keng anu besok ya Allah sinten sing sakit? Dia ngerti sekawan ya Allah. Kandhanono yu bener aku nggih. Disusul gak tahu. Ana wong pengajian ya jarine gak disusul. Disusul jarine ngelu. Enten apa mboten? Enten apa mboten? Kelambi napa tiange? Kelambi napa? Aku lo tekoan. Pokok diundang aku teko, yakin aku teko. Aku lo gak muni ngono yu sampean dhewe sing muni niku. Lha apa sih? Masya Allah. Mulane wong sombong atos atine, wong ati atos iku ado hidayahe Gusti. Kumpul konco gak cocok, kumpul mantu gak cocok, kumpul besan gak cocok, di kampung ana mungsuni, di pasar ana mungsuni. Enten apa mboten? Kengen pindah ten taman safari mawon iki. Wong kok cowah. Senengane ngelokno wong nyat. Senengane mai, senengane ngelok, atine at. Enten apa mboten Bu? Ana maneh wong sing metu toto alam kubur. Mripate ketinggal, tangan sikile sing mboten enten. Dadi metu toto alam kubur glondong-glondong. Sapa wong sing metu toto alam kubur gak duwe tangan, gak duwe sikil? Alladzina yu'dzunal jiran. Wong sing metu toto alam kubur gak duwe tangan, gak duwe sikil, iki biyen uripe nang donya penggaweane nglarakno atine tanggane. Enten apa mboten Bu? Karo tangga gak pati apik, karo tangga gak tau nyopo. Enten apa mboten? Nek ana tangga tuku-tuku tambah lara ati, enten apa mboten? Ana tangga tuku TV geblak, ana tangga tuku kulkas semaput, ana tangga tuku untul metotok. Lah piro regane untu lho piro? Angger wong dikandhani tuku TV yo, tuku TV, tuku kulkas. Sing kono yang ngono. Enten apa mboten Bu? Curiga tok nang wong. Nyambut gawe apa sih sing lanang? Karo. Lah iya sing lanang lho budal mek ngono tok niku. Sing wedok ya lho ngethung-ngethung kok iso tuku sepeda motor Mio. Dek nganane ngetut meja kursi saiki mione anyar. Duwe apa? Paling iku ngingu
basa mingu tuyul iku. Ngingu sapi. Ndek kene wonge gak nyambut gawe, tapi ten desa niku lho Bu, ndek Lamongan, nduk sarang burung walet wong iku. Nek kadung panen 40 kilo 50 kilo kate gak duit tok. Wong sak kilone 20 juta 20 juta. Lah sarang burungmu lho pira regane? Gak aku takon sarang burungmu lho. 2000 gak nyucuk. Ngono kurang syukur ngono karo tangga irian, mari pengajian ngamuk-ngamuk. Assalamualaikum. Cari sing lanang waalaikumsalam. Wis mulai tapi kate gak boleh kate turun sore terop. Cari sing lanang pengajian model opo ngono kaya Yai Dhofir ki mau. Sampai Pak Aat iki mulai gak tambah api tambah stres. Sing lanang gak ngereken ndelok bal-balan, dadak sing wedok mlebu kamar lawang itu brak. Ganti daster. Metu mari ganti daster langsung remote TV disaut depan. Lho Bu, kok tiba-tiba apa? Aku ndelok bal gak. Sumpah aku. Lapes itu karang. Enggak Pak. Dilokno wong. Enggak. Lah kok ngamuk-ngamuk. Iki mau lho aku pengajian ngono ya Dhofir Pak Aat rada telat. Salah kantuk nggon aku. Nunggu pinggir kali. Kan oleh mek. Masya Allah. Apa kantuk nggon? Mbok ana wong wedok jejer aku kaya dudu wong semambung kok. Lah wong ndi mbok? Mbok ayu paling dadi pasar ketok wong iku. Apa? Kalunge telu lho Pak digawe kabeh. Gelange lho kemrompyong. Bolak-balik celuk-celuk kancane lho ngene-ngene. Kaya nyender aku padha aku gak kalungan. Lah semen kepin kalungan apa? Ya lho Pak jenenge wedok ya kepin kalungan niku lho diburi ana celurit iku. Sing wedok ngambuk jan sampean ora gak kopok roh. Sampean ora gak pecus. Kosong wedok kan celurit seneng anakku mati, seneng ta. Wong lanang gak tepak iku sampean gak tepak. Sing lanang delokno gak tepak langsung ngadeg nyet. Ngomong sing nak. Iso nglokno wong lanang gak tepak. Aku mbolono gak pokro gak pecus iso nrimo Bu. Tapi nek awakmu lanang aku gak tepak, gak trimo aku. Iso nglokno wong lanang gak tepak. Nek ngomongku pikiran anakmu kes papat, masa aku gak tepak terus iku. Ya mbok perkara ngono gak roh aku. Lho sapa muni mingseli kok. Ya apa sih yuk. Aku lho gak ngomong. Mulakna wong wedok sing konaa syukur alhamdulillah. Nek kurang syukur lara ati. Nggih napa nggih? Ya Allah curiga tok nang kanca. Mulane awake dhewe kok aja nambahi omongan. Nek gak ro ngomong gak ro, aja gawe nek nambahi omongan. Nggirane disadi ya Bu nggih. Napa mboten semerap wis beres. Aja nambahi, disadi biasa kakan utang. Mos. Utangi lu akeh wong iki mos. Mulane dek wingi kulkase digawa sepeda motor ngriko digonceng mburi, TV-ne sepeda motor ditumpakno pickup ngriko. Biasa didol. Mos gak cukup pemae gak ngedel gak cukup. Mos. Dadak omahe payu wonge pamitan Ibu. Mulai bulan ngajeng kula mboten nderek pengajian ten ngriki. Lho ten pundi? Kula badhe pindah griya kula pun pajeng, kula ditumbasaken griya anak kula wonten Citraland Surabaya. Oh. Lho, kulkase kok disade ngrika dibetong ngrika disade ten pundi? Oh, mboten kula sade. Kula sukaken tiyang sing nyapu-nyapu embong ngrika lho, Bu. TV ini kula sukaken tiyang sing golek sampah nika. Lho napa kok mboten disate mboten? Kula ten ngriki kompon ditumbasaken sing anyar-anyar. Eman Bu, griyane kok disate kok mboten dikontrakaken mawon. Lho mboten.
Sebab tahun niki kula lak haji bareng wong 14 plus. Wong siji niki 85. Duwike kurang dadi omah niki kula dol gawe tambahan budal haji wong 14 bareng-bareng. Sak anak putu kula, sak mantu kula bareng kabeh. Nate napa mboten? Nate napa mboten? Keliru napa mboten ngoten niku? Mulane aja suudzon, aja duweni sifat buruk sangka. Napa Bu? Lah apa sih? Iki lho panitia mek maroto. Jare cucupen ngono. Ngekeki ngombe lho gak enak cucupen. Masalah. Bu, dadi kula lan panjenengan mau diparingi tawil umur sehat walafiat dalam peringatan Isra wal Mi'raj. Ayo iso ngrobak kelakuan sing elek dadi api. Allahumma, terutama masalah salate nggih Bu nggih. Ayo sing longgar-longgar ayo tambahi, sing biasa 5 waktu tambahi qobliyah ba'diyah, sing wis biasa qobliyah ba'diyah tambah salat-salat sunah liyane lak ngoten nggih Bu nggih. Umure tambah, ayo ditambah ibadah. Khairun nas mangtola umruhu wa hasuna amalu wa sarun nas mangtola umruhu wa sa'a amalu. Api-api menungso wong sing dikai dawa umur tapi tambah api kelakuane, elek-elek menungso wong sing dikai dawa umur tapi tambah elek kelakuane. Muga-muga kula jenengan iso ambil hikmah manfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma inni as'aluka rizqan thayyiban wa ilman nafi'a wa amalan maqbula. Allahumma aftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna istinabah. Allahumma rabbi hablina minas solihin. Allahumma ja'al jam'iyatana hadi jam'iyatas salama. Allahumma ja'al jam'iyatana hadi jam'iyatan nafi'ah. Allahumma ja'al jam'iyatana hadi jam'iyatal maqbula. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.